masuk. Nah, ana perlu apa rene? Aja lamar gawean. Oh, lamar gawean. Ya, nunggu. Oke, enggak. Ya nunggu. Langsung wawancara gelem ora kowe? Wah, nderek mawon aja wawancara. Oke. Kowe ndek omah apa durung? Waduh, sampeyan iki kurang iki dereng gadah griya, Pak. Dereng di omah. Ah, ora ketemu nek nang omah. Lah, pripun nak ora mboten ketemu nek dereng di omah. Awen ku mesti ngejoki kredit kok golek omah. Waduh lah, saknipun wong tuane kula iki wis sugih asline. Wah, lah tambah ra ketemu nek wong tuamu wis sugih. Lah piye nek sugih malah ra ketemu neh iki? Awen ku guru ora kerja rane terus nongkrong wae. Wis ganti liyane metu. Metu. Wah, jane karya daftar karyawan kekosane kok ngene aku tak lunga wae, iya tak golek liyane.